Bojoku gawene nyanyi niki. Iya. Duh sayang ngapunten saestu yen aku cek out Shopee sedina ping 7 tapi aja sumelang aku wis usaha ngutang ning bank plecet mengko sing bayar sampean. Kamu jawab. Ngono kuwi karo kurah-kurah karo nyapu. Aku ya terus karo ngopi tak jawab. Terus juga sapi. Dik. Iya. Duh sayang pancene matamu itu check out Shopee sedina nganti ping 7 kowe ra mikir aku kerja isuk nganti dalu delengen iki rupaku nganti kok